Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala haula wala quwata illa billah. Alhamdulillah rabbil alamin. Para bapak, para ibu, para lenggah ingkang kinurmatan, alhamdulillah dalu punika Dusun Sombron saged ngawontenaken napa niki pertunjukan wayang kulit semalam suntuk idalang Bapak Mas. Inane kula arani Mas mboten asal kan Bapak. Niki Mas Akbar. Nggih niki mangke dipun dampingi kalih panjenenganipun Mbak Lucy Brahman. Jenengan pun gemen-gemen niki keranten piantun saking Ponorogo, tanggane Warok Suromenggala, tanggane Warok Siman, tanggane Warok Suragento. Nggih, tapi mun kuwatir Mbak Lucy Brahman pun boten galak, boten teruduk, pun jinak. Insyaallah mangke maringi napa penglipur dumateng panjenengan sedaya. Niki insyaallah kantun niki sampun rawuh. Nggih mugi-mugi mangke panjenengan saged terhibur. Niki kula sebagai panitia matur sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun dukung wontenipun acara menika. Nggih sedaya pihak ingkang sampun dukung termasuk nggih ingkang nisihne Jawa. Niki alhamdulillah nggih disisihne. Kula mireng niki wau Badung niku udan deres niki alhamdulillah mboten. Nggih Jawa wau benjing ngoten niki mawon niki semalam suntuk hasil alhamdulillah mboten Jawa. Lan sukses danipun lan ing mrikingipun mugi-mugi masyarakat Sombron saged ayem tentrem rukun masyarakatipun ingkang mimpin nggih sehat ingkang dipun pimpin nggih mugi-mugi tansah sehat. Kula kinten ngaten kemawon mangke wonten sambutan sanesipun matur nuwun katosipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cetha terwaca anggenipun Bapak Ketua Panitia Muli Bapak Tunsul anggenipun matur palaporan minangka kegiatan bersih Desa Sombron ingkang sampun kalaksanan dalu menika tasakuran anggelan ringgit Purwo dalu natas. Para rawuh para lenggah dikap adicawasanipun tanggap wacana saking Bapak Kepala Desa Sombron niki Bapak Agus Harsono Isna. Semoga wekdal miwah sasana katur. Anggotanipun ugi masyarakat Sombron sedayanipun ingkang kula hormati. Saderengipun monggo sesarengan ngaturaken puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ini menapa wonten ing dalu menika kula lan panjenengan tansah dinanjar wilujeng boten wonten alangan satunggal menapa kemawon dalam rangka bersih desa Sombron. Mugi kanthi bersih desa menika kula lan panjenengan sedayanipun tansah diparingi
keselamatan, kesehatan, ugi matur suwun ugi dumateng sedaya masyarakat Sombron ingkang sampun bantu arupi menapa kemawon sehingga wonten ing dalu menika hiburan wayang kulit ingkang dipun pandhegani Bapak Dalang Mas Akbar Salam nggih. Mugi-mugi kanthi bersih desa menika kula lan panjenengan sedaya saged introspeksi mawas diri napa maknanipun bersih desa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa mursalin wa ala washabihi ajmain. La haula wala quwwata illa billah. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa Sombron serta semua perangkat, yang saya hormati Ketua BPD serta semua anggotanipun, yang saya hormati Perbincang Kecamatan Jarak atau yang wakili Pak Binsa Rupin Nanti Mas, yang saya hormati Mas Dalang, Mas Akbar, saya mentes Mas. Yang saya hormati tokoh masyarakat RT RW lembaga desa yang hadir pada kesempatan malam hari ini, dan sedanten yang hadir di halaman Balai Desa Sombron yang berbahagia. Puji syukur alhamdulillah kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana pada kesempatan malam hari ini kita masih diberikan kesehatan, kenikmatan sehingga bisa bersama-sama hadir ningali miringaken wayang kulit semalam suntuk di dalam Mas Akbar. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan malam ini selalu mendapatkan bimbingan, petunjuk dan ridho dari Allah. Amin. Salawat salam Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad semoga dia mulia kita bersama. Amin. Bapak Ibu yang saya hormati, yang pertama kula nggih remen sangat. Mugi-mugi Mas Akbar locaran itu 22 desa. Sedaya mengke jenengan sing dalang. Niki donga sareng-sareng ngoten nggih. Ranten dhewe iki kula teng nggih. Nggih melu mirsani sampai jam 3:30 nang dalan itu nggih. Lajeng niki teng Sombron, mugi-mugi mengke sing dintenipun sedaya bersih desa, kegiatan-kegiatannya cukup, anak dari Nganjuk yang luar biasa Mas Akbar Alamsah ini betul-betul kami ya ikut berbangga karena pagelaran wayang ini banyak pelajaran-pelajaran yang harus kita ambil. Nggih, nek dibanding nih karo napa nggih basa mawon pun beda. Inggih monggo nyuwun sewu lah. Niku secara mboten nang dibanding karo basa itu iya, oke kan ngoten. Tapi niki sudah merupakan satu filosofi. Maka dari itu jadi kewajiban kita nguri-nguri kebudayaan Jawa niku nggih. Wayang niku sing filosofipun luar biasa. Pramila kami menika kula atas nama pimpinan kecamatan remen sangat kegiatan-kegiatan khususipun wayang menika yang betul-betul budaya asli Indonesia, budaya Jawa sing harus dikembangkan melalui bersih desa nambah wayang, Agustusan nambah wayang, Hari Nasional 2 Mei 20 Mei kebangkitan kudune nggih wayang. Dan niki sangat sangat niki nggih niku mungkin niku gak liya. Kalau niku gak ada yoga nek ora iso basa ngoten niku nggih piye nggih. Pak, ngoten beda nggih karek. Nggih, nyuwun sewu kan pun beda. Niku ulang-ulangipun wong Jawa niku ngoten niki. Jadi kromo itu sudah menunjukkan adab yang sungguh luar biasa, budi pekerti yang luar biasa. Saya kira luar biasa. Mas Akbar, saya ikut berbangga. Jadi kalau betul saya ngomong kalau nih saya mawon pun seneng kalau Pak Lurah, kita paksa kalau tak enggak, ngerti nggih. Selajengipun saya juga apa nggih melu ndonga sareng-sareng bilih menika bersih desa utawi ngabran. Mudah-mudahan atas syukur nikmat sing dalu menika dipun tanggapaken wayang niku mugi-mugi ini merupakan bahwa
Desa Sombron itu pun diparingi nikmat dari Gusti Allah Tuhan yang Maha Kuasa. Nggih panen nggih sae reginipun yo 6,5 dari ini mana sulit. Nah niku atas syukur dikau mugi-mugi masyarakat Sombron ditambahi pun Sama minangka Mas Akbar dieling tanggal 20 Mei Kebangkitan Nasional wayangan neng pendopo kecamatan di DPDK. Iki alhamdulillah matur nuwun sampeyan ning Patian yo lu ceret maneh, ning Macanan yo lu ceret maneh. Iya, 22 desa. Iya. Aku ke panuwun dumateng warga masyarakat Kecamatan Loderet ingkang sampun tansah anggeluni budaya agung Ringgit Purwo. Lan ugi acara sanesipun lung tinampeng kayon dalah tokoh wayang dening Bapak Camat dalah Bapak Kepala Desa Sombron. Para widodari semoga katuran tumuju ngaturaken gunungan dhateng Bapak Camat. Pak Camat nggih. Katuraken dening Kidalang Masda Akbar Shah Alam. Salajengipun tokoh wayang Ki Badranaya Semar Badranaya. Pus dakwah yang bangsa kulo bilang Ringgit Purwo kawinitan. Kula minangka Padipara ngaturaken kagunging sesat dropalan sami aku pengin wonten atur ingkang boten adi kuprono ing acara menika. Dumateng panjenengan sedaya sedaya angsani atas berani melawan Semar Bangun Desa Lur.
katuranggane pengapesan utawa kelemahan saka negara Paranghakni malah bisa disebar ana negara Mandura. Wekasane negara kene bakal gampang dibedah karo wong jaban rangkah. Aku ora condong, aku ora rumojong yen si Adi Dahanasari bakal sambung tresna karo Abimanyu. Yah, yen pancene Kakang ora sarujuk ora dadi ngopo. Nanging Dahanasari yen wis kadung tresna wani nekate. Kapalang ana mlumpat karanteo bakal medhot. Aku njaluk pamit ya Kakang. Aku njaluk pamit ngupadi ana ngendi dununge Raden Abimanyu Kakang. Lah Dahanasari kendel nekat tenan kowe. Mawut kang katrajang ing Dahanawadya sangkep keprabon perang kang obro margata. Bocah tumenggung kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun. Kirapna wadya bala saka negara Paranghakni saperlu nututi kang sarta ngupadi lungane adiku Dahanasari supayane gelem bali mring negara Paranghakni. Surak gotong royong aja nganti lali. Nok nggih. Amit madal pasilan dosinuwun budhal dina iki bocah tumenggung. Ayo
Awas, ahoy, hey, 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 ahoy, hey, right, wait, hey, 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 wait, hey, hey, wait, hey, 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 hey,
jilangenira sang nahar pati lampah hiro alon Gina ora bak Badaya yuwarakna nira sari